iya ta? Iya, Mas Ose kan gak ero aku iki lho ndelok dhewe nang Albatros malingan koyoke. Amit-amit aku duwe anak wedok koyo ngono. Iya kan. Mau kenapa ini? Iku lho Pak, anake Pak RT. Ya Allah, boncengan karo arek lanang liya. Ngono lho, Pak. Oh, ya. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam. Enten mau kuwi. Iki lho, Pak, anake Pak RT, boncengan karo lanang liya. Astagfirullahaladzim. Indah berita tekan ndi? Berita tekan ibu-ibu, Pak. Astagfirullah, ibu-ibu man. Wis ayo nang omahe Pak RT. Ayo. Assalamualaikum Pak RT. Waalaikumsalam. Ono apa iki bapak-bapak? Iki lho Pak, jare anake kami yang metu karo lanang liya. Lho, cari sapa? Iku saka ibu-ibu iki. Walah, jan ibu-ibu iki omongan tok. Niku ponakan kula, Pak, Bapak. Jenenge Bagas. Areke mari ngeterno anak kula tuku jajan ning Albatros. Mangkane ta lah, aja gampang percaya mbek berita koyo ngene-ngene iki. Engko nek ana kesalahpahaman ya apa. Pulang ya Pak RT. Ya, apa wis. Wis ayo nang omahe ibu. Ayo Pak. Nggih. Ayo Pak, wong loro iki Pak. Oh iya. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam Pak Haji. Dibayar anak kula ya. Mboten kok Pak. Jujur ae, wong wingi lho anak kula lho metu karo ponakan kula. Yo iya ta. Iya. Mangkane oleh berita itu dicari tahu kebenarannya dhisik. Untuk anggar keplas-keplas wae. Nggih Pak RT kalian Pak Haji sepurane dicata. Ya wis gak apa-apa, sing penting kejadian iki gak diulang meneh. Gawe ibu-ibu hukumane ngewangi Pak Danang ngresiki desa. Waduh berat itu Pak. Ya apa Bu? Ya wis pasrah. Pesan moral teko damai iki awak dhewe kudu iso njaga cangkem karo gak ngomong wong liya nganggo cara sing gak apik.